Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Niki mak goprak silaturahmi tenggene Mak Damis. Mak Damis silaturahmi, dolan silaturahmi. Kabeh ku ya kancane ya sedulure. Gak ya Mak Damis? Iya. Perkenalan kowe. Aku mak goprak makna iki dolan nenggone Mak Damis sing terkenal ku lho sing teko mare-mare ya wis ya Pernu kalen. Kuwi terus teko jo. Terus goprak cae Mak Penyus, awan-awan tak rewangi dolan ngene Mak Damis. Pokoke nek wonge renek tak enteni suwi. Oh, ki mung ngenteni. Yo dolan ora apa. Terus satunya lagi aku Mak Ija. gak mau ompong ngono le. Bisa mare wis ompong lho diselem apa ya ora apa-apa Mak Ija. Mak Ica ompong. Ya Mak Ija ompong. Iki kayak jeneng Mak Damis anyar iki aku dikai jeneng Mak Ija ompong jare Mak Damis. Muga-muga Mak Goprak iki dadi kaya Mak Damis ya. Amin. Pangestune mawon ya Mak Damis ya. Ya. Kula Mak Inem, Mak Goprak Inem. Iki dolan iki Lek Damis golek seduluran. Rene dolan kala-kala dolan iki tanggane. Somben awak-awak mesti ya kaya apa ya ora ngasih lali Mak Damis. Lali kok cicil. Kan biasane nganu Mak, pangges nganu ya nganu. Nek ngene semoga saja ora nglali karo Mak Damis seduluran. Iki intine berarti wis pokoke dolan ngono ya. Serahmi-serahmi. Tanggane dhewe Ya, serang. alhamdulillah iki padha duwe channel tanggane Lek Damis wis muga-muga semakin berkembang, semakin maju. Ya sapa di blog lho naik lho blog iku usul lah. Kira antusias ora? iya antusias ora ngerti Gak ngerti. Mae Sol iki gene tak buri ning YouTube-e Mae antusias iki karo. Ya aku dhewe ya ora roh. Ya ketika ketemu Lek Damis ya Allah. ketemu wong penting marane Ojo ngono. Biasa aja terus awake dhewe ngene iki terus mbok umbul-umbul ora usah biasa. Wong biasane ngene ya biasae dadi kok ben ora eneng wong sungkan, ora eneng wong apa wis dianggep wis pokoke ya tanggane dhewe, kancane dhewe ngono. Dadi yo nek pamane gawe YouTube, pamane ning gone Lek Damis yo silakan. Yo tak dukung dari belakang yo pisan pindho Lek Damis yo. Engke semangat-semangat ngene iki lho nggih terus matur nuwun. Ya pokoke muga-muga dulur-dulurku, tangga-tanggaku meniru jejak YouTube iki ya wis ngono mau golek upo ya. Ya semangat ae, ya sembuh ku apa diplok muga-muga ya semakin berkembang ngono ae tapi kudu butuh kesabaran. Lan saiki apa sing mbok tekokno? Iki goprak anu daul-daul iki. Aku mbok kandhari atiku terenyuh iki, Mak. Terenyuh tenan iki lho. saking senenge Saking senenge muga-muga sukses kaya Mak Damis. Ya, ya ngono ku mau. Dadi niki nang YouTube-an ki yo digawe angel yo angel, digawe gampang yo gampang. Digawe angel ki yo nek memange urung tahu terkenal ora nang kok per YouTube-an yo angel banget nek wis karo sing wis kenal-kenal kaya Lek Damis, kaya umpamane kaya sapa neh ku nenggone sing wong kenal-kenal ya ora apa-apa, nanging ya pisang pindho. Dadi iki intine ning gawe channel ki ya nek diarani pansos ning kok sing wis tau terkenal ora apa-apa. Pancene ya mergaene ya memange ning YouTube-an ki ya kudu nganggo pansos-pansosan ngono kuwi. Pansos ki apa, Mbok, Mak? Pak. Apa kuwi pansos? Pansos ki cara mono ki numpang tenar. Oh. Iki wong wis terkenal, kene wong belajaran. Pamane Ala wong kae lho. Pansos iki kene wong kae. Ngangkat supaya nek wong ngene iki arane ngangkat. melok nimbrung, melok ngangkat ben isane ben padha
melok rame ngono ibaratnya ngono. Wis nanti pangan ki lek dames ya jajane ya iki pangan. Wis dadi pangan duwene ya jajan niki. Dadi ya karo jagongan karo dikeki gedang-gedang goreng ini mau. Lah niki intine apa? Teko-tekone apa? Dadi ning tukunan iki ya ora mau umpamane ngeplok ki ya umpamane ya gawe 10 menit, 15 menit, 20 menit, gak usah lama. Nek lama ki nemer. Dadi sepenting 10 menit, 15 menit, 20 menit. Nah, pokoknya iki nek malah nek wong akeh ngene iki malah sampai kurang 10 menit. Nek malah wong akeh ngene iki malah penak ya rek. Kene di video, setor video ning kono, iki di video, setor video kono. Malah penak saling mendukung muga-muga ya channel-e rame nih. Amin. Iki jenenge Mbak Mimin ya. Nggih, Mbak Mimin. Mbak Mimin. Aku mbok ceritani atiku welah, Mak. Terenyuh Ya, aku. muga-muga ya kena nggo tuku apa ya tapi ya butuh kesabaran, butuh gambar. Dadi ki ning kono ki nek gambar ora enak ya YouTube ya ora bakal mbayari kowe. Lah mbayari kowe iki mergo ya gambare ya ning YouTube kuwi mau. Lah dipantau karo Kang Dukono. Nek orang gawe YouTube mau pisan pindho ya piye nek delok. Dadi permisa ki konsisten iki kudune gawe terus apa sing mbok gambar nang enek YouTube kuwi mau. Dadi nek ra ketang sedina sesuk kene kuprak cok, kuprak 2, kuprak 3, kuprak 4 dadi penak. Terus nek kuprak bersamaan lah apik. Ya muga-muga dengan tim iki yo muga-muga yo sampeyan aja padha geger nek upamane maju. Wis pokoke yo intine yo semangat ae. Dadi ki nek kene aku bakal ngomong ora aku kowe ya. Kan jaluk waras. Jaluk waras seniore, Mak, iki, Mak. Tak kaya anu iki goprak 1 piye jajal omongane piye jajal tak anune dhisik. Piye iso omong ora ono lho. Aku jene yo, Mak. Aku bisa gerak. Apa nek ketemu lek dames malah sama Dadi wedi. Yogi, Mak, aku. jane wong ngene iki nek gawe video nek wong sithik ndelik sik, nek wong sithik ndelik sik. Ya tak kandhane yo langit wis enek video pira? Lagi 7. Jenenge channel apa? Mak Goprak. Mak Goprak. Oh, Mak Goprak. Nek di channel akeh gampang nek beli dan tak video. Aku yo gak muga-muga, Mak yo. Kene seduluran maune apik yo sak teruse apik. Gak yo ngono Mak yo dongane ayo ngono yo. Yo tanggane yo dulure ngono kene yo bersatu ngono yo ngono Mak yo. Sampeyan nek video-video akeh gampange karo dames lu karo tanggane ndak yo apik. Ibarat iki apa jenenge? Tangga iki kan yo mangan sithik roh rasane. Lha ngono mau umpamane lek dames kok jare terkenal yo sampeyan yo nek wis nggih video-video selanjutnya wis bakal tak cangking-cangking ben supaya maju terus. Amin. Lah saiki tak kei tantangan piye jajal omong, aku terus omong. Ora wani ngomong. Omong Mak kene jajal wis sekali-sekali. Tawange apa leh, Mas? Ngono lah. Halo guys. Halo guys, aku lagi dolan ngene Mak Damis. Njaluk nasihat, marai yo urung iso apa-apa. Takku nyarutang. Tak gue nyautang ben koyo wong-wong ngono kuwi ben sukses. Mari corona dadi yo padha melok ngene kabeh. Gawean padha renek. Aku ben gambar kene godang, mosok ning godang piti awak telek terus. Dadi tak paring ngocros. Sekali-kali ben terus kaya Mak Damis. Ya saiki iki goprak 2 ngotrose piye? Yo. Aku makna, mak goprak mana. Penggene kok ngarit terus ki yo blenger saja. Mosok esok budal, sore budal. Aku nyampe batur-batur kuliah liyane. Aku pengen maju kaya Mak Damis, kaya Lek Damis ki lho. Rupane kok suket. Ya, rupane kaya apa iki? Wis Mak Damis wae aku mau saite ae omongan. Ya iki aku hanya menilai, iki menilai. Dadi dolan kene tak nilai guys. Muga-muga sing wis tau-tau tanggane Lek Damis tak nilai wis sukses. Yo nek iki pengen dari kaya tangga-tanggane Lek Damis, kaya Deni, kaya Vini
Vino kaya liya-liyane kae wis padha sukses, wis padha bayaran. Lan iki aku nek ngarani kandhane tanggaku ndang gawe ngocros tok kok entuk dhuwit lah. Tapi ya butuh kesabaran nak ngono. Nah, iki dorene do pengen gawe YouTube nah silakan ya silakan iki saiki Goprak 3 piye iki jajan nek iki mbaot iki pancane dedongote. Yang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku Mak Goprak Mimin, guys. Aku iki dolan ning kene Mak Damis supaya bantu bojoku nak golek rosok kuwi lho, guys. Ben sok rezeki tambahan sithik-sithik nggo tuku upah ngono lho, guys. Sok ben nek sukses alhamdulillah ben kaya Mak Damis ngono lho. Aku ya gak bakal nali mbek Mak Damis, guys. Wong iki ya sedulure ya kancane sing ngiwangi ndukung ngono lho, guys. Tetep didukung sebab tangga-tanggane tetep tak dukung sapa wae. Aku tetep tak dukung. Tenan dari belakang pun aku tak seprot kabeh kira oke enek sing gak enek rene ya silakan saja. Tapi yo ngono mau dengan kreatifnya sendiri diperbanyak, pokoknya duwe inisiatif dhewe diperbanyak. Lah engko lagi pencos-pencos ning gone wong-wong sing terkenal mau. Tak kon pencos ning gone ana Mak Soimah wani apa ora? Mak Soimah sapa? Soimah sapa, Mak? Urung roh iki, Mak. Pelek kuwi. Ya Ora endi. Aku mabukan nek dipadokan ngono perang dino cara mono ning Mak Soimah kono. Iki pencos Mak Soimah ning artis terkenal aja artis-artis cap gidal ngene iki nggo apa? Lah goreng. Ya untuk keempat kali Papa Mak Goprak 4. Aku Mak Goprak 6. Penggaweanku ki isuk-isuki mok nyapu, adusi anak, makan turu. Lah iki iseng-iseng. Lah yo, bojone ra tau ning omah. Anggep bar ngadusi anak penggaweane glimbang-glimbung. Terus iseng-iseng gawe video. Barang saiki wis duwe video. Lali sembarange, lali nyapune, lali ngomonge, lali orang ngekei mangan anakku ya tahu. Lagi gawe pitu Goprak 5 ya wis kita nilai ya wis agak lumayan. Pokoke ya pede wae, pede sing penting pede. Pokoke sing penting awake dhewe iki ya nggih video-video sing sekirane kena dijak omongan dijak opo wae. Ya iki Mbak Mak Goprak 5 wis gak iso marani. Aku Mak Goprak Ijah Ompong. Aku penggaweanku iku dodol bayem karo dong telo, guys. Lah aku yo pengen ngerubah nasib, makane aku njaluk warah karo senior Mak Damis. Muga-muga iso dadi kaya Mak Damis, entuk rezeki saka Gusti Allah sing kanthi lantaran lewat YouTuber. Pangestune ya Mak Damis, njaluk pangestu muga-muga sukses kaya Mak Damis. Amin ya Allah, diarani sukses niki malah ra penak. Allah ya Allah, ya gini niki tangga-tanggaku sing gelem dolan, sing gelem nyeprot-nyeprot lek Damis niki wis matur nuwun karo nasabahe Mbak Goprak niki Mak Goprak ya wis muga-muga sing urung kenal Mak Goprak iki ya ditutul abang-abang aja lali cepet iki muga-muga nasabahe Mak Damis tetep eneng sing anggere gambare lek Damis ning kono tetep nasabahe lek Damis enek meluncur nang kono ya wis ngono lah iki ditutup bersama ndak usah dawa-dawa penting 10 menit 15 menit 20 menit nanti di belakang layar biar bisa apa jenenge ngono ki belajar di belakang layar ya wis ki dimamu wis ya wis penutupan Mbak Mimin. Wis grogi. apa nak sing ditekokno Kapung enek lek Damis yo kapung darani nganu. Heeh. Ya wis ngono ae, Mak, ya. Sepurane ganggu awakmu. Cawan-cawan jam istirahat ya, Mak. Nggih, selamat duduk siang. Wis ngono ae, guys. Iki Mak Goprak arep pamitan, arep mulih ning omahe dhewe-dhewe. Ngono. Ora omahe dhewe ndak omahe sapa. Yo omahe dhewe. Omahe dhewe-dhewe kaya Mak ya. Ngono. Assalamualaikum
warahmatullahi wabarakatuh.